Para hadirin, para bapak, para ibu, wonten kitab Bidayah didhawuhne waktu itu yang paling istimewa itu diisi dengan 4 hal. Jadi waktu niku dikatakan istimewa nalikane panjenengan niku ngisi waktu itu dengan 4 hal. Sing pertama nalikane waktu niku diisi karo ngaji. Jadi waktu niku sing paling istimewa, sing nomor 1, sing dhuwur dhewe niku nalikane waktu niku diisi karo ngaji. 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 Lho nyapa ngaji kok menempati peringkat yang pertama? Nggih, mergo 1, ngaji niku pondasi amal. Amale awake dhewe nek kualitas apa ora niku ukurane ngaji apa ora. Mula Imam Ghazali dawuh ngaji niku pohon, amal niku buah. Jadi setiap buah pasti ada pohonnya, setiap amal pasti ada ilmune. Lek enek wong ngamal tapi gak duwe ilmu niku amal-amalan, dudu amal tenan. Lek enek buah kok ora ndek pohon niku buah palsu, dudu buah tenan. Enek apel warnane kaya apel tapi dicakot watos. Niku dudu apel tenan tapi apel mergo gak ndek wit. Enek blimbing ya persis blimbing tapi dicakot atos. Niku gak duwe wit tibakne, niku jenenge blimbing. Blimbingan duduk blimbing tenan. Ngapunten enek wong salat tapi gak duwe ilmu, niku duduk salat tenan tapi salat Lho lek ngono ilmu itu menduduki peringkat yang pertama karena ilmu niku jadi pondasi amal, Pak. Amal panjenengan punya nilai kualitas apa tidak itu tergantung ilmu. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kok enek ngamal ora enek ilmune niku mardudatun. Ngapunten ditolak kalih Allah. Jenengan ki lek arep salat pengumuman ya kudu minimal ngerti syarat rukune salat. Secara global ndak masalah. Oh salat iki sing pertama niat. Mari niat terus takbiratul ihram. Mari takbiratul ihram terus ngadeg. Mari ngadeg terus maca Fatihah. Niku jenenge rukun. Oh lek maca Fatihah ki kudu maca tenan. Kudu tahaqqul qiraah lek maca tenan. Lah maca tenan ki lambene kudu obah. Nek wong salat tok belas lambene ora obah. Malah sing obah iki wetenge. Kuwi mesti salate ra beres. Jadi sama nek maca Fatihah lambene iki obah. Bismillah lho lak obah. Terus minimal suarane iki dirungokne dhewe iki krungu. Aja menengahi, aja kok batin. Salat tok meneng. Diwaca Fatihahe. Diwaca. Niku jenenge ilmu. Diwaca. Nah diwaca ki lambene minimal kupinge dhewe kru. Ngono lho yu. Diwaca. Ngono lho. Oh lek maca Fatihah ki syaratnya kudu urut. Dadi pertama ya bismillahirrahmanirrahim, terakhir ya waladhdallin. Aja kok wolak-walik. Bismillahirrahmanirrahim waladhdallin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim alhamdulillahi rabbil alamin. Ora oleh sing dhisik didhisikne sing kari ya dikerekne kuwi jenenge urut. Lek maca Fatihah iki ya hurufe kudu pas, shad ya diwaca shad, dot ya diwaca dot. Kok enek lho ghiril miketu, kok enek miketu barang gitu. Ngimami kok ghiril miketu bi alaihim alat tol, kok tol malian aku. Lho tenan iki jenenge
Mula sampai enten ulama namanya Syekh Ihsan bin Syekh Dahlan. Kagungan kitab namanya Manahijul Imdad niku dawuh aku lagi yang merinding. Al jahilu bil ibadah la tasikhu ibadatuhu. Dindene wong lakoni ibadah kok ora ngerti tata cara ning ibadah. Ngapunten niki dawuh ulama ngibadahi ditolak. Mula ayo Mula kula cocok Mbak Mita iki ngenekne pengajian rutin teng musala. Sampeyan kudu rawuh ben ngibadahi bener. Enten ta pengajian teng musala? Rawuh. Lek enek pengajian rawuh. Aja rawuh lek enek hadiah tok. Ora wis seruh iki lho. Wis seruh iki lho. Lek pengajian rawuh. Aja gelem rawuh mergo hadiah cincin barang ngono. Ngaji nggih ben ibadahe bener. Ngaji. Ngaji. Kaget. Kene arep omong kono omong. Dadi ngaji ki bener ning ibah. Nomor loro nyapa sampean kudu ngaji nggih. Ngaji itu merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Wong sing di ilmu karo ora iki lek dihadapkan sebuah masalah, engko beda. Enek bocah duwe masalah. Sing ditakoni gak duwe ilmu, Mbak, nyapa aku duwe masalah, piye masalahmu? Ngene lho Mbak, aku kan duwe pacar. Pacarku ki jenenge Solikin. Karo aku karo Solikin kadung janji sehidup semati. Tapi bapak karo ibu gak oleh. Karepe bapak karo ibu aku kon rabi karo Solekan. Lek cara pendapatmu piye Mbak? Lek cara aku zaman saiki duduk zaman Siti Nurbaya. Saiki lho zamane Siti Badriah. Lho lek zaman Siti Nurbaya rabi kudu manut wong tuwa. Tapi lek zaman Siti Badriah rabi kudu karo sing kok demeni. Nah, tapi bapak ibu gak oleh, halah gampang jangan minggat telak wis. Lah terus Solekan piye ya? Solekan kon ngrabi ibumu, wong sing seneng ibumu kok. Akhirnya wong niku curhat teng jenengan krana sampean sregep ngaji teng musala Al Khudari. Jenengan ilmune kathah, akhirnya cara berpikir panjenengan ditata karo agama. Mbak, nyapa aku ndek masalah, sampean kan sregep ngaji. Sak gaprang ora enek wong sregep ngaji ngalahne aku. Aku tingkat RT melu, RW melu, tingkat desa melu. Aku muslimat melu, fatayat melu. Aku jadi Mbak Mita ngaji urung tau ranyang. Masalahmu piye? Ngene lho Mbak. Aku kan duwe pacar, pacarku jenenge Solikin, kadung janji sehidup semati. Tapi bapak karo ibu gak oleh. Karepe bapak karo ibu aku kan rabi karo Solekan. Lek cara pendapatmu Mbak, lek cara aku lho manuto bapak ibumu. Loh. Lah kok ngono Mbak? Iya mergo ridhone Allah ki diteleh nang ridhone wong tuamu. Murkane Allah diteleh nang murkane wong tuamu. Wong tuamu lilo, Allah melu lilo. Wong tuamu gak lilo, Allah melu gak lilo. Kowe rabi karo Solikin kowe seneng, tapi bapak ibumu gak lilo. Demi Allah, Allah melu gak lilo. Tak jamin rumah tanggamu gak barokah. Kowe rabi karo Solekan, kowe gak seneng, tapi bapak ibumu lilo, Allah melu lilo. Lek Allah lilo, tak jamin rumah tanggamu barokah. Jadi piye Mbak? Rabi karo Solekan, rabi karo Solekan. Lah nu lho Mbak, Solekan iku ora patek ganteng, heleh. Ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni, Solikin karo Solekan padha. Bu, bojone sampean ndak patek ganteng, lampune pateni ya. Mas, kok kurang banter toh Mas? Aku kuwesel lek kurang polno ae volumene, polno ae. Aja eman-eman terus. Pol. Ekone kurang ngono, ben gak gember, volumene gedhekno. Aku ngene iki ngomongi ngono ku ya ora patek wani lho, Bu. Lah kono mesti lek tak omongi kenyih padha manjinge wong. Mergo kono ku ya manjing, ngene iki ya mancing. Ndak patek wani omongi aku.
Lho nggih. Jadi seje uang ini logika berpikirnya seje. Nyapa Mbak Mita kok gelem ngenekne bantuan sosial? Karena berpikirnya cerdas. Bu, aku tak takon, tapi tolong jawaban jujur. Aja muni iya atau basa ngono lho. Karo kiai kok iya. La ilaha illallah. Nggih, ngono lho. Jawaban sing ikhlas ya, iya. Iyalah. Ki sarungku kudu moro. Aku tak takon jenengan jawab jujur, sampean kuwi duwe tangga loman karo tangga cetil seneng ndi? Bareng nek jawab, sampean ki duwe tangga cetil karo tangga loman seneng ndi? Loman, mergo awakmu cetil. Uang ki lek cetil senengane duwe tangga loman, mergo wonge iya. Karo kiai kok iya. Lho lek wong cerdas duwe tangga cetil karo loman, Pak, senengan cetil. Lho nyapa? Mergo sampean iki lek duwe tangga loman, lek sampean sedekah ganjaran. Sing kedua, sampean nek duwe tangga loman, yang kedua dijoli. Wong tanggamu lho. Sampean mari ngeteri kolak, engko tanggamu lek loman genten ngeteri kolak. Jadi sampean iki lek duwe tangga loman dijoli. Tapi lek sampean duwe tangga cetil, siji sampean sedekah ganjaran, nomor loro gak dijoli. Lah sampean iki lek sedekah gak dijoli tak duduhi, engko sing ijoli mesti Allah. Lho lek sing ijoli Allah mesti luweh akeh. Wong Allah ki sugih, adik ra butuh. Lah nyapa Mbak Mita gelem ngetokne donya sakmene kae? Mergo Mbak Mita cerdas. Iki engko gak dijoli, sing ijoli mesti Gusti. Iki lho lek wong cerdas. Lek sing ijoli wong-wong pira? Tapi lek sing ijoli Allah mesti akeh. Mesti akeh. Mula sampean ki lek sedekah ora usah pengen dijoli. Golek dijoli pok-pokan. Awakmu ki lek becek aja arep-arep genten dibeceki. Kowe lek becek gula 5 kilo lek dijoli lak mek 5 kilo yo. Tapi lek sampean becek 5 kilo, sampean gak arep-arep dibeceki, tak duduhi engko sing becek Allah. Lek sing becek Allah mesti akeh. Ngono lho. Mula-mula iki engko tulung bukumu catetan becek bongen. Lho nggih. Uang ki lek gak butuh dijoli, sing ijoli Gusti. Sampean iki lho Pak dadi petani ora ya dong to. Sampean iki lho titip jagung sitok. Lek sing ijoli Allah, lak dijoli ratusan jagung. Sampeyan nek nandur jagung, kok encepne ning lemah sitok engko lak dijoli ratusan jagung. Rumangsamu Allah lek ngijoli jagung tok ora ditambahi janggel. Genah apa ora? Ditambahi klobot, ditambahi tebon, ditambahi rambut. Rambut. Ora wis seru. Lho nyapa Mbak Mita iki kok rumangsa ora tambah melarat. Mergo Mbak Mita iki gak butuh dijoli wong. Mbak Mita mek butuh dijoli Gusti. Kuwi lek wong cerdas. Sampeyan iki lek sedekah ora usah arep-arep dijoli, ngene lho. Lek dijoli engko pok-pokan. Tapi lek sampeyan dijoli Allah, titip jagung lho kok ngono lek dijoli. Tangga kula ki winginane panen Pak sak ton. Tak takoni pira winine? Gangsal kilo. La ilaha illallah. Gabah 5 kilo Allah lek ngijoli sak ton. Wis mulai hari ini sampean iki seneng duwe tangga cetil. Mergo lek tanggane cetil sampean nguwehi ora diijo. Lek ora dijoli engko sing ijoli Gusti. Mula aku ki ngaji ra butuh disangoni. Lek nyangoni pira lho Mbak Mita. Tapi lek sing nyangoni Allah mesti akeh. Lho dadi ki sapa muni tenane iki mau. Dongke. Dadi awake dhewe ku urip berharap ning Allah. Lek berharap ning Allah engko sing paring Gusti. Wis, milih duwe tangga cetil apa loman? Kok panggah angel dijak ngaji.
Wong logikane iki lho ditata lek wis ngaji. Milih tangga loman apa cetil? Tangga loman. Lek tanggamu loman, kok lek sampean sedekah diijo. Tapi lek tangga sampean cetil, sampean lek sedekah gak diijo. Mergo tangga sampean lek ora dijoli sing ijoli mesti Gusti. Mula garwane Kanjeng Nabi namine Sayyidah Aisyah. Niku lek sedekah mboten nate purun dijoli. Cara kasarane, oh alah. Yo nyapa to kowe kok ngijoli? Ora usah kok ijoli, aku ora butuh pira lho awakmu lek ngijoli. Wis aku ben dijoli Allah ae. Bu. Clear nggih. Mula duwe tangga gedhing, apa tangga kok cetil aja kok gedhing kuwi marakne awake dhewe dijoli Gusti. Wis, sing cetil-cetil ereno. Hei. Lha tenan, mula sedekah ki sing apik gak lek ora dijoli sing ngijoli Gusti. Lek ngijoli Allah mesti luweh. Mergo Allah sugih, ate Allah ora butuh Allah. Wis, tak takoni neh, seneng duwe tangga loman apa cetil? Ojo panggah loman. Kok panggah cetil itu sampe. Wis dadi wong tani wis dikai ayat. Ya Allah jagung sitok lho dijoli ratusan. Ya Allah lek dijoli ora jagung tok cek ditambahi jang. Kayak ngono kuwi lho. Tebon, klobot, ram. Nah apa ya? Nah apa ya? Wis, mulai. Kula ki ya belajar. Bojo kula tak omong lah ora usah ngarep-ngarep, biyene iso wekno kabeh. Kowe engko lek ora arep-arep Allah sing ngijoli kuwi. Lah Allah sing ngijoli luwih akeh. Lho ngono lho, sampean iki lek duwite digawa tanggane gak dibalikne, ikhlasno. Sampean iki lho tanggamu utang dhuwit 1 juta ra dibalikne ikhlasno. Lek sampean ikhlas niku sing ngijoli Gusti. Lah kowe panggah mulek. Mula wong ngaji niku penting karena apa ngaji itu satu membenarkan ibadah kula karo panjenengan. Nomor loro ngaji itu merubah logika berpikir kula karo panjenengan. Lho nggih, wong ngaji ki dawuh Kanjeng Nabi al ilmu nurun. Ngaji kaya cahaya. Jadi wong urip ning donya ki kaya urip ning petengan. Kok lek gak nggawa ilmu, gak nggawa lampu senter, sampean kok lek nabrak-nabrak. Padha karo ngeten Bu, enek wong wedok loro mlebu guwa. Beleng teko tengah gua apa weteng dedet. Dekok ning jero tengah gua nek swara ngeong. Metu kok gua wong niku langsung cerita, "Ya Allah, aku meneng jero gua kaget petuk kucing." Akhire wong sing kedua mlebu beleng. Teko tengah gua nek swara weteng dedet ning jero gua nek swara ngeong. Karena wong sing kedua ki nggawa lampu senter. Akhire swara ngeong disenteri mak. Biar ya Allah yuk kowe mata anggit kucing. Lah tibane sapa yutun ngising ning jero gua. Metu teko gua langsung cerita, "Ya Allah, ning jero gua mau tak anggit kucing sing muni meong tibane yu." Kejadiane padha, tempate padha, waktune padha. Nyapa kesimpulannya ra padha. Sing sitok buanggah ngeyel ning jero gua kucing, sing sitok ngeyel ning jero gua yutun. Sing ngeyel muni, apa kupingku ora iso bedakne, lek kae lho jelas swara kucing. Ora nggo lampu senter. Sing kedua kowe ngeyel to. Wong iki tak senteri dodok, ngising, katoke ping. Tak takoni yu sing muni meyong awakmu, heeh. Nyapa mereka berbeda karena sing sitok nggawa lampu senter, sing sitok mbah. Lah Kanjeng Nabi dawuh al ilmu nurun. Ngaji kuwi kenek gawe lampu senter. Mula ayo sregep ben awake dhewe mlaku sak mlaku ditata karo ilmu. Sing nomor 3, nyapa awake dhewe kudu ngaji nggih ben duwe wedi karo Allah. Oh sik kula tambahi malih. Nyapa awake dhewe kudu ngaji ben logika berpikire ditata karo ilmu. Sampeyan lek duwe ilmu, lek duwe wong tua kok sampean secara ekonomi
mampu tulung diamanahne kaji. Lha iki wong lek gelem ngaji lak ero. Nyapa to wong niki sing wis mati selama hidupnya dulu mampu haji. Kok durung haji kok kudu diamanahne haji nggih. Wong ki lek wis mati dulu punya kewajiban haji, lek saged diamanahne kaji. Hikmah amanahne kaji itu untuk apa? Agar dosanya itu di ngapura karo Allah. Ibnul Qayyim niku dawuh Pak. Ibnul Qayyim ulama sing sering kali gegondelan karo wong Wahabi. Wong Wahabi iki sing gak patek seneng karo tahlilan, gak patek seneng karo ziarah kubur. Niku lho Pak. Kula ing di kitabe namine Ar-Ruh. Niku karangane Ibnul Qayyim. Wah, kitabe mening niku. Teng mriku niku beliau dawuh wa qad yanqati'u anhul azab bidu'ain au shadaqatin au istighfarin au sawabi hajjin au qiraatin tasilu ilaih. Wong ning alam kubur kuwi iso dilereni siksane. Nalikane ning donya siji didongakne. Utawa ora kok dongakne, utawa kok slameti, kok sedakoi. Utawa lek ora kok sedakoi kok jaluk ning ngapura. Utawa lek ora kok jaluk ning ngapura, kek ana ganjarane haji, maknane diamanahne haji. Utawa kok wacane ayat Quran, zikir sing ganjarane dikirim ning ngene sing wis mati. Ngeten. Wong ning alam kubur kuwi iso dilereni siksane nalikane ning donya didongakne, utawa disedakoi, utawa dijaluk ning ngapura, utawa diwacakne ayat Quran utawa zikir sing ganjarane dikirim ning ngene sing wis mati. Lah didongakne, dislameti, dijaluk ning ngapura, diwacakne ayat Quran utawa zikir iki nek ning gaprang jenenge tahli. Wis clear. Wis Ibnul Qayyim dawuh tahlilan ki iso ngendhek siksane wong sing wis mati, Pak. Lek ning kene jenenge tahlilan, cuman karo Ibnul Qayyim diringkes didrentrehne, didongakne, dislameti, dijaluk ning ngapura, diwacane ayat Quran. Tahlilan ki maca Quran apa mboten? Zikir napa mboten? Terus ganjarane dikirim nerana napa mboten? Kok koyo ngono kok muni tahlilan ra nek dalile to. Iki sing dawuh Ibnul Qayyim. Kula yo gak paham mereka itu mengatakan bid'ah itu loh. Apa gak kenal karo kitabe gurune to? Nah di samping niku au sawabi hajin utawa diamanahne ka. Sampeyan nek ndi wong tuwek sampean mampu tulung diamanahne kaji. Ben wong kuwi karo Allah siksane dilereni lamun ning kono kuwi disiksa. Kadang aku mikir enek wong lho Pak. Wong tuane mati ki ninggalne lemah sak hektar lho. Ki dibelekne anake. Ya anake ra kangelan. Lha ngono kuwi ngamanane kaji ki ya ndak gelem. Lha kowe iki lho selawase dadi wong iki urung kepara lho. Iso nyambut gawe, iso tuku sawah sak hektar. Lha ngono lho wong tuane ninggal ya. Mbok yo anak-anake urunan. Ayo diamanane kaji ngono iki ya ndak elem lho. Wong ditinggali lemah, tegalan sakmono mbane. Cara kruse iki 500 juta. Mosok to ngetokne dhuwit 12,5, wong loro selawe kon ngamanane kaji ndak elem lho. Kok gelem karo tegalane, tapi ra gelem ngendhek siksane wong tuane. Bu. Diamanahne kaji. Mosok dikeki lemah sakmono mbane. Kon ngamanahne ndak elem. Enek ning gaprang ngutnyel ngono kuwi. Gelem warisane tapi gak gelem ngamanahne kaji enek. Wonge kudunge seragam apa uyah? Seragam. Nami kacamata apa uyah? Kacamata. Ya Allah, bikinane aku muni wong iki kacamata apa ora? Lah kok sing nggo kacamata ido dicopoti kabeh. Bu tahlilan nggih. Lho, tahlilan iki iso ngendhek siksane sing wis mati. Mulane wong gaprang yo kok gak gelem melu tahlilan. Kuwi ra mesakne karo keluargane, ra mesakne karo bathiye. Tahlilan. Tahlilan. Sampai enten kitab niku namine An-Nawadir niku nyeritakne.
Enek mbok rondo niku wedok. Lah ya bener pok kleru te yulek kumuni. Enek mbok rondo wedok niku ndak duwe bojo. Duwe anak yatim umur 6 tahun. Anak yatim diterne ning TPQ. Di sekolah ning TPQ gampangane. Pertama kali diwulang si bocah yatim iki lho. Karo gurune dikongkon ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Lha kok si bocah ini nerokne Bismillahirrahmanirrahim. Roh bocah umur 6 tahun maca Bismillahirrahmanirrahim. Allah langsung nimbali malaikat Jibril. Jibril dalam Gusti rene. Enten apa Gusti? Mara ning alam barzakh, mara ning alam kubur. Omong-omong malaikat sing tukang nyiksa wong ning alam kubur kon leren lek nyiksa bapake bocah sing ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Lho enten apa Gusti? Aku enggak penak dadi pangeran. Lek enek bapak duwe anak, lha kok anak iki ngarani aku ki aku Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim ini artinya dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Anak lu ngarani aku Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Anak lu ngarani le aku iki lho Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Aku apa penak arep nyiksa bapake. Padha karo ngene Bu. Mbak Mita ki wis kondang. Awakmu golek utangan kok ngene Mbak Mita mesti diwehi. Wadung kondang. Ngono ki lek sampean utang no Mbak Mita lek gak ngwehi kan yo nak nenak. Mergo kadung kondang lek utang gede Mbak Mita mesti diwehi. Betul. Padha karo Pak Kapolsek. Pak Kapolsek. Penak. Awakmu rono golek utangan. Mesti diwehi. Lho lek wis kondang ngono ki lek wong utang ngene Pak Kapolsek lek gak ngwehi kan ra penak. Mergo wis kadung kondang lek utang ngene Pak Kapolsek mesti di. Padha karo ngene lho yo. Awakmu kok ngundang ngaji Pak Lukman. Kok sangoni mesti ra gelem. Kowe wis kondang. Lek Pak Lukman iki lek ngaji lek disangoni ora. Lho ngono ki aku lek disangoni apa ya penak mergo wis kadung kondang ora gel. Yo untung aku ki kondange kok yo gelem. Lah Allah ki yang ngono. Allah ki karo anak iki dituduh, dikatakan lek Allah ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Mek gara-gara maca Bismillahirrahmanirrahim, wong tuane ning alam kubur siksane dilereni. Napa meneh maca Fatihah, napa malih tahlil. Ki wong gaprang ora enek lho sing kirim bismillah ya apa enek. Khususan khosoh bapak ibuku Bismillahirrahmanirrahim gak enek. Minimal khususan khosoh bapak ibuku alfa. Enak iya kirim bismillah tok. Sapa muni enten niku? Bu. Tahlilan nggih. Tahlilan ki gawe ngendhek siksane wong sing wis termasuk amanah haji niku kangge ngendhek siksane wong sing wis jenengan ngerti ngono kuwi lek jenengan sregep tahlilan. Tahlilan. Selamatan. Wong tuane sing wis mati dislameti. Lah lek nyelameti aja diwatesi. Nglameti wong mati kok diwatesi. 7 dina 40 nyatus. Pendak pisan, pendak pindho, 1000. Lek wis 1000 wong gaprang lak muni entek slametane. Terusno bar 1000 terus 1075. 1250. Mula ning kene nek tradisi jenenge pengeling. Kuwi kangge ning kono kangge ngendhek siksane sing wis mati. Slametan Bu nggih. Kirim arwah nggih. Lho kirim arwah ki ya sedekah sing ganjarane dikirim ning sing wis mati lho. Lho sae niku enek dalile enek. Mula NU ki ngapunten cerdas. Kyai NU ki cerdas. Krana ning kono ki jek butuh, krana ning kono ki ora mati, tapi mek pindah alam. Deal. Sing nomor 3, hikmah ngaji untuk apa? Agar kula karo panjenengan wedi karo Allah.
Tibane menurut Allah, wong sing wedi karo Allah ki mek wong sing duwe ilmu, mek wong sing sregep ngaji. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Tibane sing wedi karo Allah niku mek ulama, mek wong-wong sing duwe Lho. Awake dhewe ki nyapa ora wedi karo Allah, pengumuman mergo gak ndek ilmu. Wong ki lek duwe ilmu duwe wedi karo Allah. Ngapunten Pak Kapolsek, nyapa to pejabat ki kok wani korupsi mergo gak sregep Kula yastu Pak Kapolsek, pejabat niku dijak ning Kawah Tidar. Nika lho, karo Pak Prabowo menteri-menteri digawa rono nika. Dikai baju doreng, dididik ala militer. Saya setuju, saya senang. Bupati, wakil bupati, gubernur, wakil gubernur digawa nang Magelang, setuju. Tapi lek gak kongkon ngaji, angel kon dadi wong apik. Lah piye wong lek sregep ngaji wedi karo Allah? Pejabat ki lek sregep ngaji ora wani korupsi, piye lek arep korupsi? Wong wedi karo Gusti. Lho tenan. Sugeng rawuh Pak Lurah. Niki lurah gaprang iki. Nah niki. Lurah tertampan se-Jawa Timur. Lah pidato. Lurah gaprang. Monggo pinarak Pak Lurah. Nggih, Bu Lurah niku nggih. Kok loro Bu Lurahe? Oh, Bu Mutin. Lah nyapa Pak Lurah kok nggo Bu Mutin? Ora nggo Bu Lurah. Waduh, sendak patek beres iki rasane. Loh, pejabat niku menungso kuwi lek sregep ngaji. Gak wani Pak pek pinek teke wong liya. Pripun jenengan arep ngepek teke wong liya lek duduk hae? Wong Kanjeng Nabi nate cerita, Nabi Isa niku nate liwat kuburan. Noleh ning kuburan enek wong disiksa. Nabi Isa karo wong ning alam kubur roh. Wong Nabi Isa nguripi wong mati saka. Noleh ning kuburan roh enek wong disiksa dicedheki ya rajul man anta. Wong lanang sapa awakmu? Wis pirang tahun kowe disiksa ning alam kubur. Akhirnya cerita, kula niki disiksa teng alam kubur, awit kula mati sampai hari ini belum selesai. Loh, ma khotoyaka, salahmu apa? Anu Nabi sanalikane kula urip ning Selapura, pendamelan kula niku biyen buruh mikul kayu. Tangga kula iki lek golek kayu teng alas kula sing mikul nih. Bareng ngoten dugi griyane kula diongkosi, ya wis ngoten niku pendamelan kula. Suatu hari tangga kula ngongkon kula ngeterne kayu teng desa sebelah. Lah kok kula pikul desane aduh. Akhire ning tengah dalan kula luwe, akhire golek warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak, lah kok teng untu kula ki enek selilite. Kula tinguk golek tusuk gigi mboten wonten. Akhire kula mencolot metu, moklek kayune tangga kula sing kula digangken mikul niku. Tak poklek sak tusuk gigi, bareng ngoten kula damel ngilangi slilit, bareng ngoten kula guwak. Kula ngentit kayune tangga kula sak tusuk gigi. La ilaha illallah, 11 tahun disiksa ning alam kubur durung beres. Wis sak tusuk gigi, Pak. Apa meneh ngarit kok isine suket campur semangka to. La ilaha illallah. Lah kok golek ramban kok ora tembung. Wong ora enek wet la ilaha illallah. Lah kok rewang kok mulih ngentit iwak, hati-hati. Rewang kok sampe bekam-bekem jajan iki lho. Enek wong rewang model ngono kuwi. Wong iki teko. Mosok sing seragam kudunge mang meneh ya. Lho mboten wonten Pak Kapolsek, gak wani Pak Lurah. Karena apa? Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang apik cilik diwales, barang elek cilik ya di Allah sing dawuh. Aja sembrono kok enek lho pejabat Pertamax dicampur Pertalite. Kok enek lho pejabat korupsi triliunan. Lah sak tusuk gigi lho 11 tahun urusane urung beres. Yo.
Hati-hati lek rewang, hati-hati. Ojo gampang bekem. Loh tenang. Loh, ada seorang ulama, ada seseorang namanya Sabit bin Ibrahim. Sabit bin Ibrahim niku melaku nemu apel. Dimaem entuk separuh sadar. Loh, iki apele sapa? Iki duduk apelku. Berarti aku mangan duduk hakku, duduk tekku. Kanjeng Nabi dawuh sapa mangan barang haram, maka tubuhnya tidak layak untuk masuk surga. Digoleki kali Sabit bin Ibrahim. Akhirnya ketemu enek kebun apel. Teng mriku enek wonge, "Pak, ngapunten apel jenengan pun kula maem sepale. Sing sepale kula wangsule jenengan halale, Pak nggih." Lah kok sing ning kebun apel muni, "Pak, niki Mas, iki duduk apelku. Iki duduk kebunku. Aku ning kene manjing." Lah sing gadah pundi, Pak? Sing duwe wonge waduh, sampeyan nek rono perjalanan seminggu, pundi daleme Banyuwangi. Jenengan sukani alamat, Pak. Kula tak teng Banyuwangi. La ilaha illallah. Sabit bin Ibrahim melaku nang Banyuwangi. Sesuai petunjuk alamat, akhirnya teko Banyuwangi, ketemu karo sing di kebun apel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngapunten, napa panjenengan ingkang kagungan kebun apel teng Gaprang? Oh nggih Mas, enten napa? Niki Pak, kula nemu apel ing kebun panjenengan. Sing sepalih pun kula maem, iki sing sepalih kula wangsul nih. Jenengan halal nih nggih Pak sing sepalih. Kula kemutan dawuhe Nabi, sapa wae mangan sak puluhan saka barang haram, maka tubuhnya tidak layak untuk masuk surga. Wedi kula Pak, sing di kebun apel gedek. Kok enek menusa kaya ngene iki nang Gaprang. Iki jelas duduk wong-wongan iki. Iki lek wong-wongan mesti dipasang ning sawah iki. Akhirnya sing di kebun apel muni ngene, "Mas, aku gelem ngalalni apel sing separuh sing kok maem ning syarate sitok." "Napa Pak? Monggo kula purun." "Sampeyan kudu gelem ngrabi anakku wedok. Sampeyan nek ora gelem ora bakal tak halalni." Nggih, mboten napa-napa, kula purun. "Mas, aja amen purun. Tak ceritani, anakku ki mripate wuta. Anakku ki kupinge budhek. Anakku ki bisu. Anakku ki stroke, Mas." Ya Allah, stroke. Lah engko lek ya iya. Krana pengen dihalalne. Nggih, mboten napa-napa. Senajan anak panjenengan matanya buta, senajan tuli, senajan bisu, senajan ndak bisa bergerak. Monggo, mboten napa-napa. Sing penting jenengan halalne. Mas, tak halalne. Rene, angkah tuka langsung Sabit bin Ibrahim qabiltu nikahah. Mas, wis tak ijabne ke kamare. Krana Sabit bin Ibrahim iki wong santri, wis diomongi lek sing wedok ki bisu karo budhek. Sabit bin Ibrahim panggah arep mlebu kamare sing wedok uluk salam. "Assalamualaikum." Lah kok teko jero ki enek sing jawab, "Waalaikumsalam." Lho. Jenenge Mityu. Nak ngomong. Jenenge. Akhirnya tangane Sabit bin Ibrahim dilebokne. Lah kok karo sing ning jero kamar disambut celek. Lho. Nyerene terong. Kok tangane salaman. Akhirnya Sabit bin Ibrahim mlebet. Subhanallah. Lah kok sing wedok masya Allah ayune. Wajahe resik mripate blalak-blalak, dedeke yo apik, sembarange apik. Akhirnya Sabit bin Ibrahim matur cara bahasa sekarang, "Dik, Abah mau dawuh jerene sampean ki wuta. Sampean ki jere bisu. Sampeyan ki jere budhek, sampeyan ki jere stroke. Mas, Abah ki seneng gawe tembung kinayah, tembung sindiran. Maknane mripatku wuta, mripatku ki wuta saka kemaksiatan. Mripatku ki mek tak ge nyawang bapak ibu, mak ge tak ge nyawang Quran. Mripatku ki mek tak gawe nyawang Ka'bah, mripatku urung tau pisan nglakoni maksiat. Buta dari kemaksiatan. Lesanku ki maknane bisu, bisu saka kemaksiatan. Aku rong tahu selawase urip Mas ngrasani Pak Lurah Gaprang rong tahu.
Tenang Mas. Lesanku mek tak ge zikir, tak ge baca Quran. Lesanku mek nuruti ditimbali bapak ibu, rong tau ngrasani blas. Kupingku maknane budek Mas. Budek saka kemaksiatan. Urung tahu aku ngrungokne wong rasan-rasan rong tahu. Kupingku mek ning pengajian, kupingku nek ngaji zikir. Sikilku setruk maknane, setruk saka kemaksiatan. Sikilku ki mek silaturahim, mek jamaah, mek pengajian. Mas, sikilku selawase urip, urung tahu tak gawe melu karnaval karo joget, Mas. Urung tahu. Urung tahu sikilku kok melu karnaval karo ho a ho e ho. Urung tahu, Mas. Ini enek karnaval joget. Ning gak pernah enek apa ya? Karnaval joget enek. Kuwi lho sing ngangge son lho enek. Aja miyak. Ojo Mia apa ya? Mia. Wes apa uyung kan apa don? Enek apa ya Pak Lurah? Ho enek. Ya lambu. Wah, bolak-balik kuwi jenenge wong ceramah. Nyampe nih dawe agama ya panggah tak sampai nih lek buka aurat ki dosa. Dene sampean buka aurat ya urusan jenengan karo Allah nggih napa nggih? Tapi saya tetap mengatakan bahwa buka aurat ki dosa. Kula ya panggah ngomong wong wedok joget ning dalan kuwi haram. Ya panggah tak omong nih dene sampean panggah miyak. Kuwi ya urusan jenengan karo Gusti. Tapi tetep tak omong nih, lek joget ning dalan kuwi wong besok iki enek wong mlebu swarga. Mergo enek ri ning dalan disingkrihne. Ri ning dalan iki lho ganggu wong liwat disingkrihne. Akhire wong liwat penak. Kuwi lho karo Allah dikai penghargaan dilebokne swarga. Belum besok enek wong mlebu neraka mergo nyapa melu karnaval ganggu wong liwat. Miyak apa ya? Miyak. Dene makin nyok nyelebokne neraka mene. Yang penting miyak. Panggah akeh pendukungnya Pak Lurah. Miyak. Aku winginane ngaji ning Trenggalek Pak Lurah. Pak Lurah, sok iki enek wong mlebu swarga mergo nyingkrihne rining dalan. Akhire wong liwat penak. Pak Lurah hati-hati, sok ning akhirat enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat. Ngono iki keplok-plok. Berarti aku lek melu karnaval sok sing mlebu neraka lurahe. Pambimu. Aku ndak miyok-miyok lah aku. Kok terus tamu ngene kok tuwenang. Lho berarti lek awake dhewe ho-ahoe nyok nyeng mlebu neraka. Aku ndak miyok-miyok lho Pak Lurah. Ya aku ya mek ngomong nih. Wong pancen Kanjeng Nabi ki dawuh ittabi'ul ulama fa innahum syurujud dunya wa masabihul akhirah. Manusa manuta ulama melu ulama. Mergo ulama ki damare donya lampune akhirat. Berarti lek meh urip ning donya melu ulama berarti sampean urip nang padangan. Ora ning petengan. Mula kan melu Nah, lah dene ulama mengharamkan haraku. Ya aku ya melok wong aku ki ya dudu ulama tapi menyampekne apa dawe ulama. Dadi lek son haraku iki haram ya tak omongne dene sampean miyak. Iya urutane campian. Tapi lek haram ya panggah ngono lho Bu. Jadi son kuwi halal. Minuman kuwi halal. Tapi lek wis minuman keras haram mergo enek mafsadae, enek kerusakane.
Son kuwi ngene iki halal. Tapi lek wis son hareku. Kuwi berarti enek mafsadahe. Oh karo ulama diputusne haram ya wis wis derek ae. Dene ning kene kowe enek son hareku. Sing penting awake dhewe yakin lek iki wis ngoten mawon nek sampean panggah ndak ya. Ya oh ya oh pancen ya ine. Lho lek mboten miyok tapi ndelok sami ugi sami mawon. Silit babi dientup. Duh, Pak Lukman apa ora tau ndelok son horeg dereng nate mek nginceng. Dadi lek nginceng kan mripat sitok Pak Kapolsek, dosane ya cemaro. Aku ora tau ndelok. Wingitane ning desaku ya enek, aku yang dilalai selama enek ngoten niku kula pas gak tau ning omah. Dadi ya ora tau ndelok. Ya kapan ning dalan ngono kuwi cok petuk, ngono kuwi. Akhire karo gletak ngene iki sing sitok tak buka, sitok tak tutup ngene. Miyok. Ya Allah panggah ke sing miyok iki Pak Lurah. Kere. Wis dijek ning kono iki panggah miyok. Lho apa sampean yakin sok iki sing dituntut ning akhirat Pak Lurah apa ngono karepmu? Waduh. Iki langsung Bu Lurah, langsung kok begitu turu jiwiti barno ae ya. Wes sok ben ndak usah kok enek nih, besok ning akhirat jeleput ya. Kayak Mbak Mita ke lo ya, ngenek nih sodakoan dok malah. Wis aku Bu Lurah lak wis itu wesu. Bu Lurah langsung aku ndak miyok-miyok aku. Piye, sok ben enek karnavan son miyok. Ya Allah. Pagah melok. Jan lurahmu pancen lurah istimewa lek pendukungnya panggah akeh. Ya lurah kiai kalah karo lurah ya ning gaprang iki. Biasa wong-wong iki bar tak omongi ya apa ya? Oh ya. Lah kok ning kene panggah. Iyalah. Kuwi berarti lurah sing disayangi karo wargane iki ya Allah. Nah tenan akhirnya dirabi karo Sabit bin Ibrahim. Akhirnya lahirlah seorang anak laki-laki terhormat menjadi ulama besar jenenge Imam Abu Hanifah. Jadi Imam Abu Hanifah itu lahir dari orang tua yang takut dengan dosa, Pak. Mula sampe nek pengen duwe anak apik tenan wedi karo dosa. Hei. Bu. Aku tak takon jujur. Sampeyan iki cara melu karnaval ning dalan joget. Jujur. Lah panggah miyok ae. Sampeyan iki lho. Lek melu karnaval karo joget jujur, kira-kira disawang anak pantes apa ora? Mboten nggih? Lah mula aja egois. Lek disawang anak gak pantes ya aja miyok. Aku khawatir engko sampeyan joget terus anakmu melu ibu apa kok ibu. Piye panggah miyok? Alah. Nggih, panggah kalah aja. Ya Allah, digdaya pancen Pak Lurah Gaprang iki jarane. Begitu dicintai karo rakyat wis muga-muga barokah. Dadi wong biyen iki karo dosa iki wedine masyaallah. Enten piyantun namine Ibrahim bin Adham. Niku badhe tindak teng Masjidil Aqsa saking Masjidil Haram. Teko Mekah arti ndak nang Palestina karena perjalanan jauh. Ibrahim bin Adham niku tumbas kurma digawe perbekalan di jalan. Nalikane kurma bar ditimbang niku enek kurma sitok ceblok Pak Kapolsek. Akhirnya dimaem. Mungguhe Ibrahim bin Adham iki kurma wis katut ketimbang.
Akhirnya sitok ceblok di maem. Akhirnya kurma sing ditimbang diadai, tindak datang Masjidil Aqsa. Dugi Masjidil Aqsa langsung sholat sunnah tahiyatul masjid, wiritan, keturun. Lah kok mimpi anak malaikat loro niku mudhun. Lah kok ngrasani Ibrahim bin Adham, kat apa? Ki lho wong hebat. Iki waline Allah, ki lek ndonga cespleng. Iki waliyun min auliyaillah. Ning sayang kat, iki dina minggu-minggu iki dhek melakukan kesalahan. Apa? Enek kurma sitok urung ketimbang, lah kok dipangan. Tangi Ibrahim bin Adham langsung kaget, ya Allah. Aku winginane seminggu yang lalu arep berangkat ke tuku kurma tiba sitok sing ceblok karo katut ketimbang. Balik malah Ibrahim bin Adham datang Masjidil Haram. Teko kono digoleki bakul kurmane, lah kok ganti cah enom. Ditanya, "Lho Mas, 10 hari yang lalu aku tuku kurma nang kene. 15 hari yang lalu aku tuku kurma nang kene sing bakul tuwek. Kok saiki sampean?" "Oh nggih Pak, nika bapak kula." "Lah teng pundi bapak sampean?" "Nembe sedo nembe 7 dinane. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun." "Mas, sampean ahli waris. Nalikane aku tuku kurma nang bapak sampean, enek kurma sitok urung katut ketimbang, wis tak maem. Mas sampean halal nih." "Oh nggih, wong mek kurma sitok mon kula halalne wong mek sitok ae. Tapi ngapunten Pak, dulur kula niki 11. Kula halal, duka sing 10 halal apa ora?" Lah kok sing 10 iki digoleki dijaluki halale. Kurma sitok iki. Kok bungkus Nogosari gak pamit ngono kuwi. Kok yo ora njaluk halale. Wong udeg jenang ora dikongkon kok dilak-diluk golek debok kae. Lah kok digawa mulih. Hati-hati. Yo. Hati-hati. Kurma sitok. Ora. Kurma. Abdullah bin Mubarak sanes. Pak Mubarak niku tukang nunggoni anggur. Jadi anek wong sugih di kebun anggur. Ada seorang mungkin dikatakan miskin namanya Pak Mubarak. Pak Mubarak sampean tunggoni kebun anggur kula. Bertahun-tahun nunggoni kebun anggur. Suatu hari majikan muni ngene, "Pak Mubarak dalam aku pundhutno anggur sitoke sing legi, dipundhutne Bu." Lah kok mboten legi. Sing legi Pak Mubarak dipundhutne malih, mboten legi malih. Sampai 3 kali mboten legi. Akhirnya majikannya muni, "Pak Mubarak, sampean iku lho piye? Mosok sampean gak ngerti karo anggur sing legi?" "Mboten." "Lho, lah sampean puluhan tahun nunggoni kebun anggur iki apa rong tau ngrasani anggur?" "Dereng." "Lah nyapa?" "Lah jenengan ngengken nunggoni kok." Enek Pak menungso kaya ngoten iki. Kon nunggoni kebun anggur puluhan tahun, urung tau ngrasakne sitok. Mergo nyapa? Niku nampi amanah kon nunggoni. Ora wani ngrasakne. Akhirnya Pak Mubarak duwe anak mulia agung, seorang ulama besar jenenge Abdullah bin Mubarak. Itu lahir dari orang tua sing wedi karo dosa. Lah awake dhewe iso wedi karo dosa lek sregep mergo dawuh Allah sing wedi karo Allah niku mek wong-wong sing duwe ngilmu. Lah wong sing duwe ngilmu niku wong-wong sing sregep Dadi awake dhewe kudu terus ngaji. Mula Imam Syafi'i mengklasifikasikan waktu sing paling istimewa siji digawe Wis betul Mbak Mita, panjenengan duwe rutinan pengajian, wis betul, dan itu termasuk ibadah yang paling mulia di atas bumi. Sak ndure golek ilmu wis mboten wonten. Mula ngaji iki ganjarane gedhe. Thalabul ilmi sa'atan khairu min qiyami lailatin. Ngaji sak jam kuwi luwih apik tinimbang salat sewengi. Wis ngaji kula golek sak jam sama ikhlas karena Allah kuwi luwih apik tinimbang salat mulai maghrib sampai subuh. Sapa sing tau salat sewengi? Ngacung tak tukokne vario. Sing ngomongnya urung tahu kok. Bahkan lebih hebat malih dawe Allah wonten hadits kursi, wong kilek mulih ngaji dosane di ngapura kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nomor loro, waktu yang istimewa ada 4. Siji digawe Nomor loro, waktu yang istimewa dige ibadah. Lek wis duwe ilmu, lek wis duwe wit ya kudu woh lah.
Lah wae ilmu ki jenenge ibadah. Mulai Imam Ghazali mendudukkan ibadah itu pada urutan kedua. Mergo nyapa ora iso wong ibadah tanpa duwe ilmu. Lah lek wis duwe ilmu terus ibadah. Nah ternyata teng Selopuro teng Gaprang tibane manusa iki kapirang dadi loro. Siji enek sing gelem ibadah, loro enek sing gak gelem. Enek sing gelem salat, enek sing ora. Enek sing Ramadan poso, enek sing Ramadan ora. Enek sing loman, enek sing manusa ki loro niku. Manusa ki loro. Lah, ada faktor pendorong amrih manusa iki gelem ibadah. Siji ngilmu, wis kula terangne mau. Wong iki lek ndek ilmu mesti gak wani, gak salat. Mergo risikone abot. Nomor loro sing marakne sampean gelem ibadah ki apa? Niki dawuh Kanjeng Nabi, ingat mati. Eling mula Kanjeng Nabi dawuh kafa bil mauti wa'iza, cukup kangge wong gaprang eling mati kuwi kena gawe pitutur. Awake dhewe iki bakal mati. Piyambri awake dhewe iki panggah eling mati. Ngeten. Urip ning donya niku tibane lek diringkes niku jane mek 3. Urip ning donya ki lek diringkes niku waktune mek 3. Dadi donya sing saiki Hijriah umur 1447. Sing Masehi umur 2020. Niku jane waktu sing ribuan itu ternyata lek diringkes niku mek 3. Mau saiki sesuk kesuwen. Balik neh mau saiki engko. Waktu ki tibane mek 3 niku. Lah wektu 3 niku sampeyan eling-eling tenan. Awake dhewe karo Allah mek dikeki hak gunakne kapan saiki tok. Engko urung kepara petuk. Sapa sing wani jaman petuk wektu subuh? Kula duwe dulur nembe kemawon dereng 40. Isuk niku sehat. Terus jam 11 niku arep adus mergo arep Jumatan. Mundut anduk niku keplorot ngeten. Terus tiba ditangekne dibutuh tang rumah sakit innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jam 11 lho ora iso Jumatan. Lho lek ngono urip ki mek saiki tok engko urung kepara petuk. Sampeyan eling-eling. Kula niki duwe tangga. Isuk ki sehat, nyekeri gabah. Sore ulan Ramadan kula winginane. Sore ki nglumpukne gabah, maghrib buka, isya tarawih, jam 4 sahur. Mari sahur jam 4:15 pinarak nang kursi, ngenteni musala andinge adzan, Pak. Mergo kulino jamaah. Terose putrane nalikane pinarak ning kursi kaya wong glegeken tiba ditangekne innalillahi wa inna ilaihi rajiun jam 4:15 lho gak petuk subuh. Musala andinge adzan, adzan bar adzan pujian. Lek pujian melung-melung, Pak. Mergo nyapa? Ngenteni wong iki. Mergo sing jamaah mek imami karo wong iki tok. Akhirnya dibungai, woi bro wonge ninggal. La ilaha illallah. Jam 4:15 lho ora petuk subuh. Lho lek ngono urip ki mek saiki tok, engko urung kepara apa? Banyak orang keluar rumah jilbab pakai sendiri, enggak lama jilbabnya dilepas orang lain. Akeh wong metu komah klamben dhewe, lediluk ning dalan, klambine dicepot kancane. Akeh wong gawe kupluk, gawe dhewe, metu komah, lediluk kupluke dicepot kancane. Sampeyan kudu sadar, lek urip ki mek saiki tok, engko urung kepara wedhuk. Ada kisah nyata. Enek wong wedok melu jamaah. Jamaah perempuan, jamaah laki-laki. Mari jamaah nih gini ibu-ibu ki padha nangis jerit mergo nyapo ada seorang ibu melu jamaah sujud ora tangi ditangekne inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Takbir lho gak petuk salam. Allahu akbar. Urung sampai salam nyawane dijabut karo Allah. Takbir lho ora petuk salam. Takbir lho ora petuk salam. Takbir lo gak petuk. Diomongi mek domblong. Takbir gak petuk. Lho lek ngono urip ki mek saiki tok, engko urung kepara. Engko urung kepara. Mula krana urip ki mek saiki tok tak peseni sampeyan. Urip ning donya ora usah mikir engko.
Mergo ngono kepara petuk, sing penting saiki. Ungkoh ki urung kepara petuk aja kok mikir, sing penting saiki iki lho. Cara duwe bojo ning garap sawah omongno ngene, ya ora usah mikir engko sawahmu panen apa ora. Wong jek engko lho, sing penting saiki openono sing apik. Lek duwe anak sekolah omongno ngene, Nduk, ora usah mikir engko lulus apa ora. Wong jek engko lho. Sing penting saiki sregeposi. Awake dhewe urip ning donya ki lelah, kesel ki mergo nyapa? Senengamu mikir engko. Lho wong engko kok dipikir saiki ki lho. Ya lek engko petuk, lek ora. Mula ora usah mikir engko, sing penting lho jenenge mantu kurang setahun lho dipikir saiki. Urung wayahe mikul kok mikul, lara kabeh awak. Mantune kurang setahun wis dipikir saiki, akhire ning ndase isine apa? Kayu. Beras, brambang, bawang, kambil, tonjokane pi, sing rewangsa, undangane walimah pi, terope sone dekore ki mlebu ning utek akhire mlaku ndase ngene. Senengane mergo mikir engko. Oh padahal jek kurang wong jenenge melu yasinan iki lho. Nampane jek ulan ngarep ben dina rapat karo sing lanang. Ya, nyapa? Sok Jumat ngajeng yasinane ngene yukam. Mari ngono ngene yuprih. Mari ngene yuprih terus ngene yujah. Terus sok ben ning kene lho ya. Akhire muni sing lanang digawekne apa ya kurang kaulan iki. Anu ae mari ledek soto apa? Soto. Wong gaprang ndak mahuk. Soto ndak mahuk. Lah apa sego tahu? Sego tahu ndak mahuk. Lah apa Dik pecel? Pecel. Akhire sak ulan mumet mek perkara sing arep disuguhne ngene wong yasinan. Enek apa ora wong ngono kuwi? Wes, lho Pak Lukman kok roh mergo nyompu ya ono uwi. Wes saulan urung betok ngene wis omong. Jeng digekne apa ya, Bah? Digekne apa? Soto. Wong-wong yangel. Lah apa sego tahu? Malah lawuh kerupuk ra dadi. Lah pecel, ndak lem. Akhire tak putusne wis sampean saiki lek nampa giliran yasinan, wis gawekno prasmanane. Kiai yo prasmanan no. Mbasa wis prasmanan wis klakep kabeh wis. Awake dhewe iki senengane mikir gak usah dipikir sing penting. Aku lek mikir engko disangoni apa ora mumet. Blas ora tak pikir Mbak Mita blas ngocek engko. Balik aku ngaji mikir engko terus utekku ki isine amplop. Mula aku blas gak mikir engko, sing penting saiki ngaji titik. Blas ora mikir sangu. Lah napa? Mergo wis enek sing mikir. Ngene iki ya ora mikir, engko digawani apa ora. Ngono iki ya ora tak pikir wong jek engko. Wong aku apal Mbak Mita lek nggawa ning nggenku ki ya Allah. Gawani jajan iki jan dus-dusan. Mbak Mita silaturahim nggen kula nggawa jajan iki dus-dusan. Kuwi rono apa meneh aku rene. Mbak Mita rono ki lek gawani jajan ya Allah rono. Rono. Apa meneh aku? Ora yo digawani akeh. Tapi ya ora tak pikir wong jek sing penting ngono lho Bu. Sampeyan nyapa to uteke mumet lho jenenge anak iki lho TK rung tamat wis dibakat saiki. Wah anak iki lho jek TK ben dina wong loro ki jagongan. Sok nduk ki dideleh endi ya Dik ya? Apa ditukokne tanah iki? Apa kono? Lha wong anake TK rung tamat kok dipikir saiki iki. Nggih napa nggih? Ora usah gampang mikir engko uteke ki ben enteng. Mergo urip mek saiki tok, sesuk petuk wektu subuh jamaah. Mari jamaah pikiran sing bar jamaah kuwi apa? Oh, masakne bapake cacah, masakne bocah-bocah. Iku dimasakne apa? Wis.
Mari masak mikir sing arep diadepi, nyapu omah. Mari nyapu omah apa? Umbah-umbah. Ya wis kuwi, engko petuk zuhur jamaah neh. Ya wis kuwi rasa mikir sesuk. Kula niki lek mikir sesuk kesel Pak Kapolsek. Lah pengajian kula iki sampai November gak pedhot. Lho ndas kula ya mumet aku lek mikirin buka kalender iso teng teng teng. Blas gak tau tak pikir estu Pak kula sesuk ngaji ning ndi ndak iyo aku. Mboten semerep kula. Aku sesuk ngaji niki saestu gak ngerti aku. Soalnya lek tak pikir mumet aku. Jadi sesuk gak tak pikir. Sing penting saiki suwan ngene Mbak Mita selesai wis. Enteng bebanku. Golek mikir kono-kono sampai November bayo mumet. Bu. Ora usah mikir engko sing penting. Mula jeneng Nabi iki mboten nate Pak Sek Pak Pak Lurah duwe daharan sing didahar sesuk gak tau duwe jeneng Nabi. Jeneng Nabi iki selawase urip ora duwe persiapan sing didahar sesuk. Jeneng Nabi iki lek kondur pengajian, kondur silaturahim dalu, pengumuman sing dijujuk pawon. Kok ning pawon sego jangan iwak ijik jeneng Nabi gak sare. Sego karo jangan karo iwak disedekahne. Bat iki lho sego iki lho iwak, sapa sing rung mangan iki lho lagi telas jeneng Nabi lagi mapan sare. Sahabat protes, lho jeneng Nabi kok kabeh disedekahne? Lah jenengan sesuk piye? Sesuk kok dipikir saiki. Ya lek aku sesuk urip, lek ora. Lah lek aku sesuk ninggal, kok enek degan. Wayahe kena disedekahne gak tak sedekahne. Dane ketonku. Kepancal ninggal, lho kok enek degan. Wayahe disedekahne gak disedekahne. Akhirnya aku mlebu ning dawuh Allah, laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa. Uang sing paling getun solek wis mati nalikane wong niku urip duwe barang wayahe kenek disedekahne ora disedekahne kepancal mati niku wong sing paling getun. Mula jeneng Nabi gak tau duwe persiapan dahar sesuk. Mula jeneng Nabi iki selawase urip urung tau ngengejangan. Mergo saat jon mesti mula tetengere wong wedok cetil siji tukang ngenget. Ndak mboten diinget yo mampu Pak Lukman, sedekahno tanggamu. Mek blindrang terong dingat-nget sampai irung kaya aspal. Wis seminggu, yo arep blindrang, tanggane ngerti lek seminggu ra kere. Oh, mula tetengere wong wedok cetil, siji tukang ngenget. Mergo wong ngejangan ki mikir Jeng Nabi gak tahu mikir sesuk. Nomor loro tetengane wong wedok cetil apa duwe kulkas. Nyapa Kanjeng Nabi gak duwe kulkas? Mergo Kanjeng Nabi gak tahu mikir Jeng Nabi nek di kacang rong unting, sak unting dijangan, sak unting sedekah nebat arep kacang wer. Duwe timun loro siji diterancam si sedekahne sahabat bat arep timun wer. Duwe kakung rong unting, sak unting dioseng-oseng, sak unting sedekahne sahabat bat arep kangkung wer. Saiki enek ning gaprang wong wedok war. Duwe kacang rong unting, saunting dijangan, saunting lebokne digawe iso lho jenenge timun iki seminggu ning kulkas nyeteter kaya wong kademen. Mula besok enek alat elektronik sing mlebu neraka jenenge mergo kulkas marakne wong gaprang mikirne mula lek pengen niru Kanjeng Nabi Bu tulung jenengan rungokne iki nggo bar pengajian tulung kulkasmu dolen. Mula besok enek alat elektronik sing mlebu neraka jenenge mergo marakne enek sing batin lah Pak Lukman apa gak ndek kulkas. Sumpah kula kiai gak ndek kulkas lek duwe ketok cetile sing duwe bojo kula. Berarti sing cetil ya bojoku. Gak usah mikir sesuk nggih. Pak, jenengan lek duwe dhuwit 20 juta ndang daftar kaji. Ora usah mikir sok budal apa ora wong, sok dipikir saiki lah. Sing penting saiki ndang daftar, dene sok ora budal. Niku urusan sok urip ki sing penting saiki. Sing darane wong apik ki saiki apa sok? Sing darane wong apik saiki apa sok? Lek sampean saiki daftar kaji apik apa elek? Tapi lek sampean mikir sok gak itu daftar kaji tapi. Padahal sing darane wong apik iki saiki. Sing durung daftar kaji dan daftar rasah mikir budalin swidak tahun bene wong sesuk.
Dene wis daftar kok ora budal. Kuwi hukume padha karo wis kaji. Ning alam barzah takoni yu dalem malaikat omahmu ndi gaprang. Kowe biyen ning donya syahadat. Ya salat. Ramadan poso. Ya zakat fitrah, zakat. Ya wis kaji, dereng. Lah nyapa? Lah cik daftar dipateni ya. Lah terus piye iki ya takono sing mateni kok kenyih men kuwi. Manggere malaikat Gusti kula karo wong gaprang dikenyih-kenyihne. Lah salahmu dhewe. Wong iki pancen aku ki sayang. Aku gak kuat ngempet basane. Aku selak pengen ketemu karo wong wedok gaprang sing ngenyik-ngenyik awakmu kuwi. Kuwi arep tak seleh ning raudhah, arep ning seleh ning taman surga, Bu. Daftar kaji nggih. Ora usah mikir engko sing penting. Mula Kanjeng Nabi sampe dawuh sapa wong duwe winih kurma saiki tanduren senajan sesuk kiamat. Urip gak usah mikir engko sing penting. Ngaji bareng ora usah mikir engko. Lah mau mikir engko mesti mulai. Yo engko gek ning omah engko akhire kliti-kliti mulai. Cuma sing mulai lak mikir engko to kuwi. Nah, Mas, lek enek sing mulih lak mikir engko. Lek enek sing mulih sitoke tak dongakne sing lanang wayuh. Sing nomor 2, urip ki mek saiki tok sing penting. Ora usah mikir engko, sing penting. Sing nomor 2, kula mek pesen sitok. Aja maksiat. Kuwatire pas maksiat engko terus mati. Lho iki lho. Mula wong eling urip mek saiki tok engko ada kemungkinan mati, gak wani nglakoni maksiat. Bu. Leren lehmu rasan-rasan. Samariku pas rasan-rasan terus enak-enak rasan-rasan kok terus kik. Lek enek wong mati rasan-rasan berarti mati apik apa mati elek? Leren. Ojo rasan. Ojo sampai ninggalne salat. Kuwatire pas ninggalne salat terus lek enek wong mati ninggalne salat apik apa elek? Elek. Wis tenan aja maksiat. Kuwatire pas maksiat terus kik. Terus sampean yo tak peseni lek gelem, lek ora yo wis terserah sampean. Lek iso. Aja melu karnaval karo joget. Engko tibane pas joget terus kik. Lho lek terus terus kik. Wi kik apik apa kik elek? Piye? Miyak. Lah kok lek pas miyak terus kik. Piye? Lho wong lek eling mati wis dak wani. Miyak. Lek miyak terus kik. Nak. Lek pas miyak terus kik. Nak moto. Sapa sing muni? Tak moto. Kula selalu pesen, aja pisan-pisan metu ka omah gak nutup aurat. Nutup aurat iki wajib apa sunah? Nutup aurat iki wajib apa sunah? Salat tahajud iki wajib apa sunah? Salat tahajud karo nutup aurat apik pundi? Nutup aurat. Sampeyan kok bengi ra tahajudan ra dosa, tapi sampeyan saiki pengajian buka aurat udah dosa. Salat 5 wektu niku wajib nggih. Nutup aurat niku wis. Lek enek wong pas salat 5 wektu terus mati, niku mati apik apa mati elek? Apik, mergo mati netepi kewajiban. Lek enek wong gaprang metu ka omah kok nutup aurat, berarti dia sedang melakukan kewajiban nutup aurat. Kok ning dalan kowe enek apa-apa. Niku lho sing darani husnul khotimah. Mergo jenengan mati dalam keadaan menutup aurat. Kuatire pas buka aurat terus mati. Padahal buka aurat ki dosa. Lo mati kok pas nglakoni dosa to. Oh. Auratnya ditutup. Timbang kik dalam keadaan buka. Kik apik apa kik elek? Takoni bojomu, Bu, sing ngajimu sapa Pak Lukman? Apa judule? Kik. Demikianane dateng popoh niku kan enek wong ya Allah, wis jam 11 lho, iki tasik dereng cekap acarane nggih.
Dereng ki sakmeniki urung didum. Bah ya Allah. Sik, kula terus didik nggih. Wis, lek ngono awake dhewe aja maksi. Kudu ibah. Kuwatir pas maksiat terus kik. Aurate ditutup nggih. Lek medal aurate ditutup. Kuwatir pas buka aurat terus aja selingkuh. Aja kuwatir pas selingkuh terus winginane enten piantun wis duwe pasangan sah, sing wedok duwe pasangan sah, duwe suami sing sah, sing lanang ya duwe suami sing sah. Lah kok mlebu hotel? Hotele teng Kecamatan Selorejo mriko. Akhire wong loro mlebu hotel selingkuh, buka baju. Akhire zina. Sing lanang laki kek terus kik. Wikik apik apa kik elek? Wes, wong gila eling urip mek saiki tok engko ada kemungkinan mati. Wong ki insyaallah tidak akan berani melakukan kemaksiatan. Dadi sing marakne awake dhewe ngangkat gelem nglakoni ibadah niku eling mah. Enten apa Bu niki? Oh, tiang ninggal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sinten asmane Pak Lurah? Bu Suryani. Bu Mulyani, monggo difatihai. Mugi-mugi sedaya kesaenanipun dipun trimah dening Allah. Sedaya kelepatane di ngapura kalih Allah. Mugi-mugi dipanggenaken wonten swarganipun Allah. Lahal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pun Bu nggih, eling lek urip mek saiki tok engko urung kepara apa. Mula awake dhewe aja sampe nglakoni maksi. Ayo ibadah. Dene kok bar ibadah mati, iki jenenge mati sing A. Iki akeh sing perlu kula terangne. Faktor pendorong ibadah akeh. Siji eling mati, nomor loro iman, nomor telu nyadari lek donya iki duduk panggenan penak. Sing terakhir sing marakne ibadah iki jenenge hidayah. Iki akeh. Lek tak terangne, wah subuh mbuh mari apa ora. Jadi waktu ku sing paling apik siji digawe nomor loro digawe ibah, nomor telu papat urung tak terangne. Akeh. Ki apik kabeh. Eman-eman ra diterusne tapi wis bengi. Ki apik. Apik sing arep tak omongne timbang mau. Ya tapi wis bengi ya. Ki apik. Loh, apik sing arep tak omongne timbang mau lho, tapi wis bengi kok ki enek wong ninggal barang. Apik. Apa ngene ae, sok mben ngundang neh ngene ya. Sampeyan setuju lek Mbak Mita sok ben ngundang neh setuju to? Apik ya. Pun mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras. Sedaya kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih-solihah. Muga-muga sedaya ingkang saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sedaya ingkang rawuh lamun sedo pinaringan husnal khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sedaya kemawon usul khosoh Pak Lurah, Pak Kapolsek, Muspika, usul khosoh Mbak Mita, menawi wonten atur kirang saya agungi pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.